sak sirku arep anyar arep lawas kok cerewet iki. Mas, Iki apa terjadi sing tinggi kok asli. kok didemok kok koyo krenyes-krenyes. Ditemok kok iso peret kuwi lah. Kok peran to, Dok? Mau kenceng, Mas. Lah terus. Aku lungguh pinggir diesel iki mlonyon, Mas. Masa panas melonjok. Apa karet? Minor. Oh, lha kok malah Mbane aku yo ngene koyo ndelok. Yo. matamu. Ngene kok piye? Ayu-ayu. Nyanyi yo. Ngene mbiyen mboke kok mentolo ngombe. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Tembak, dor, dor, dor. Tembak,